tekan ning kuping angger wayah wengi mong celok-celok bapake kepengin digendong ambit dialas-alas kekering sadar boyo eling ramasane bakat pancal toli dadi korbane mas koyo kepecutan lungamu wis suwe ra ono kabar ono niku kuwatir wedi salah pikir opo kowe ning kono wis ono sing nyanding mas opo pancen mati rasa pamitmu biyen lunga mung sedelo opo kowe ra krasa anakmu iki loro
sahake panyuwunmu tak pasrahke jantung atiku nganti nomoni layu sing apik-apik ya sayang aning dina istimewa iki dongoku langgeng tresna abadi. Aku nebak isine pandonganmu wis tak siapke kadungku sliramu. Aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis.
Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak tulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika,
jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. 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 Ngapa awak dhewe mbiyen kapatok yen akhire ati iki sing diremu. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora gathok.
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina Ken, halo wong urip iku kuncine telu. sabar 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 Oke. kaya wis sampe pundhuk Apa? iya bener kan wong urip kuncine telu Apa? ikhlas sabar golekne Lah kowe. cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina bener gak? Aku ayu gak? Demesnya ya? Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang
Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga dadi apa ya yang lek aku dadi pengendang bae sampai
kene siji